Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa ana ala dzalika minasyahidin. Kepadanya kami ucapkan terima kasih. Ayyuhal haflul maimun ma'atali faqaratina kalimatut tarhibiyyah wa ma'a hadhi as-sayyid Sunarto Arif karaisil muassasatil Anwar al-Hishamiyah falyatafaddal mashkura. Acara selanjutnya sambutan yang akan disampaikan oleh beliau Bapak Haji Sunarto Arif selaku Ketua Yayasan Al-Anwar Al-Hishamiyah. Kepada beliau kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha'illahi ta'ala al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram syai'u lillahi wa lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina khairil maghdubi 'alaihim. Summa ila hadrati jamil ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wal malaikatil muqarrabin was syuhada'i wa awliya'i was sahabatina was siddiqin was salihin wal ulama'il amilin wal ulama'il arifin khususan sultanul awliya waliyallah Syekh Abdul Qadir Al-Jilani radhiyallahu anhu wa ila hadrati Syekh Abi Hasan As-Sadzili radhiyallahu anhu wa ila hadrati Syekh Bahauddin Naqsabandi radhiyallahu anhu wa ila hadrati Syekh Muhammad Ali Al-Maliki radhiyallahu anhu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Summa ila hadrati sedaya ahli kuburipun wali songo tanah Jawi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Summa ila hadrati jamil auliya was syuhada was salihin ingkang cikal bakal agama Islam, ingkang trukah agama Islam wonten bumi leler, wabil khusus Mbah Dito Wongso, Mbah Abdul Manan, Mbah Zuhti, Mbah Hisam, Habib Salim, Mbah Nyai Hafsah, Gus Ngataur Rahman Hisam, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahman. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil. Summa ila arwahi jamil ahlil kubur minal mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bainal masyriqi wal maghribiha barriha wa bahriha khususan ingkang sumarir wonten bumi Indonesia. Al-Fatihah.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim ala hadhihi niyyah wa ala kulli niyatin shalihah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wonten pangarsanipun para alim, para ulama, para bapak kiai, para ibu nyai sedaya ingkang kawula mulyakaken. Wabil khusus wonten pangarsanipun para masyayikh, khususipun sahibul fadilah, sahibul ma'unah, pangasuh pondok pesantren At-Tawdi Al-Islami Tsani, panjenenganipun Romo Ki Haji Zuhrul Anam Hisham, ugi ibu nyai Rodia Ghorra Maimun Zubair, kang kita muliakan ingkang kita khidmai, yang kita muliakan ulama besar Syekh As-Sufiyah Muflih Al-Ali Al-Qadri Al-Husaini saking Syria, merupakan tamu kehormatan keluarga besar Andalusia. Pejabat pemerintah Kabupaten Banyumas, khususipun Kepala Desa Randegan, Kepala Desa Kaliwedi, ugi sedaya kepala-kepala desa wonten Kecamatan Kebasen ingkang kita mulyakaken. Panjenenganipun Bapak Kapolsek, Bapak Dan Ramil, Bapak Camat Kecamatan Kebasen yang kita hormati. Ingkang kita hormati Bapak Kepala Sekolah SMP Islam Setunggal Andalusia. Panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Dayono MM beserta seluruh Bapak Ibu guru dan para karyawan. Ingkang kawula hormati Kepala SMP 2 Islam Andalusia, panjenenganipun Bapak Wahyudin SPD beserta seluruh Bapak Ibu dan karyawan. Ingkang kawula hormati panjenenganipun Kepala SMA Islam Andalusia beserta seluruh Bapak Ibu guru dan karyawan. Panjenenganipun Bapak Dr. Andes Haji Daud Buang MPD. Ingkang kawula hormati Bapak Kepala Madrasah Aliyah. Panjenenganipun Bapak Dr. Andes Hanif Fauzi MPD beserta seluruh Bapak Ibu guru dan karyawan. Pengurus yayasan, pengurus pondok pesantren At-Tawdi Al-Islami Tsani, pengurus lembaga diniyah, sanawiyah dan aliyah pondok pesantren At-Tawdi Al-Islami Tsani, pengurus perguruan tinggi Mahad Ali Andalusia, semuanya yang kami banggakan dan kami hormati. Para Bapak Ibu wali santri yang kami banggakan, yang kami muliakan, para santri putra-putri Andalusia, semua yang kami cintai dan kami banggakan,
Kepala Bagian Ketertiban dan Keamanan Akhirus Sanah Andalusia beserta seluruh jajarannya, para banser, para hansip, hanwanra yang kami hormati, para pedagang, baik internal, regional, nasional, bahkan ada yang internasional hadir di tengah-tengah kita, semua yang berbahagia dan kami hormati. Nyuwun pangapunten, sebagai contoh pedagang internasional, sade sandal namanya sandal Shanghai, itu nama asli dari Chinese. Menurut hemat kami itu adalah pedagang internasional yang semuanya hadir, mudah-mudahan semuanya laku, semuanya laris, semuanya mendapat berkah dari pelaksanaan Akhirus Sanah. Allahumma amin. Wonten kesempatan menika kaparenga kula minangka sesulih saking Yayasan Al Anwar Al Hisyamiyah. Wonten kesempatan menika sepindah ngujuaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik dan hidayah serta inayahnya. Memasuki hari yang keempat pagi hari ini, kita semuanya dalam keadaan sehat walafiat. Allahumma. Semuanya mendapat kesempatan hadir pada acara Akhirus Sanah menika, mugi-mugi ndadosaken amal kesainan panjenengan, amal ibadah kita lan panjenengan. Allahumma amin. Rahmat berkah salam mugi konjo katuraken dhateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingkang kita rantos-rantos syafaatipun khususipun benjang wonten yaumul kiamah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Wonten kesempatan menika parenga kawula matur wabil khusus ingkang nomor sepindah saking yayasan saos atur dateng sedaya wali santri. Alhamdulillahi rabbil alamin. Anginipun para masayih, para ustad, para ustadzah, para bapak ibu guru, wabil khusus Hadratus Syekh Romo Kiai Haji Zuhrul Anam Isyam beserta ibu. Anggenipun nampi rawuh panjenengan nalika awal badhe lumebet dhateng lembaga pendidikan menika. Insyaallah sedaya sami berupaya secara maksimal, sedaya sami prihatos, sedaya sami disiplin, sedaya sami tawakal, ngajeng-ajeng barokahipun Romo Kiai Zuhrul Anam Isyam menapa dene ibu kagem ngupakara, kagem gulawentah dhateng sedaya putra putri panjenengan. Wonten ing Akhirus Sanah menika salah setunggaling maksud dan tujuan kangge menumbuh kembangkan aktivitas dan kreativitas putra putri panjenengan sesuai bakat dan minat, sehingga dimulai pada hari Rabu kemarin sampun pentas ingkang
Pertama ingin menika karnaval. Dipun lanjut wonten seminar Basul Masail tingkat Jawa dan Madura yang dihadiri oleh 200 lembaga pendidikan pondok pesantren dan kurang lebih 500 peserta. Antawisipun peserta saking Pondok Lirboyo Kediri, antawisipun pondok saking Pasuruan, antawisipun pondok saking Surabaya, antawisipun pondok saking Madura, khususipun pondok pesantren saking Sarang Rembang. Ugi wonten pondok ngempek saking Cirebon. Sedaya membahas maslahat kagem kemajuan umat, khususipun sesuai dengan masalah ingkang saweg viral. Dene tugas kewajiban putra putri panjenengan sedaya di samping mengembangkan kreativitas masing-masing sesuai bakat dan minat, ugi dados tuan rumah, putra putri panjenengan dados pengurus, putra putri panjenengan dados pelaku peladen lir kadya peladen benjang wonten swarga. Insya Allah sedaya putra putri panjenengan tidak mengenal waktu, tidak mengenal lelah. Sedaya semangat, sedaya sumringah kagem kegiatan akhirusanah menika. Memasuki akhirusanah yang ke-12 tahun 2025 menika, bilih saking para masayih wabil khusus pengasuh menika kagungan tekad bilih akhirusanah kegiatan pahargyan agung menika bukan hanya dimiliki dan dinikmati oleh keluarga besar Andalusia, ugi sumrambah datang masyarakat Kebasen, wabil khusus masyarakat desa Randegan, ugi masyarakat desa Kaliwedi, ugi wewengkon lintunipun wonten wilayah kecamatan Kebasen. Secara umum meliputi ugi wilayah Kabupaten Banyumas, Cilacap, Purbolinggo, Kebumen, Wonosobo, Banjarnegara, bahkan wonten sebagian saking Kalimantan, saking Papua, ugi saking daerah-daerah lintunipun. Sedaya kagungan raos remen, sedaya kagungan raos seneng, trenyuh panggula wentah ingkang sampun dipun tindakaken wonten para masayih, wonten para ustadz, wonten para bapak ibu guru. Sedaya membuktikan bilih amal bakti bil hikmah Andalusia manfaatipun ageng sanget kangge keluarga besar rumah tangga Andalusia, ugi umumipun wonten Banyumas, Jawi Tengah, Tanah Jawi, ugi seluruh wonten ing Indonesia. Bahkan Andalusia menika kagungan program bukan hanya Indonesia tapi mendunia. Dan salah satu bukti jembatan emas yang telah dikembangkan yang menghubungkan antara pendidikan Andalusia beserta lembaga-lembaga pendidikan yang lain. Wonten putra-putri panjenengan ingkang ketampi wonten perguruan tinggi negeri ataupun swasta. Contonipun wonten UGM, wonten Yogyakarta, wonten Undip Semarang, wonten Unsud Purwokerto dan lain-lain. Bahkan
sudah menjalin kerjasama secara internasional. Para masayih saking Al-Azhar Mesir punya hubungan kewajiban ikut membina di dalam pengembangan pendidikan wonten Andalusia menika. Secara internal para rawuh wabil khusus Bapak Ibu wali santri, putra putri panjenengan insya Allah kita husnudzon dateng ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Bilih sedaya bagaikan bibit unggul. Sedaya putra putri panjenengan insya Allah cerdas, cermat, ugi soleh lan solehah. Namung sedaya menika wau betahaken sanget perlindungan, betahaken sanget bantuan panjenengan sedaya ingkang awujud prihatos. Mrihatosi putra putri panjenengan minangka modal dasar kagem kemandiran benjang tembe boten ketang puasa sunnah Senin Kemis, salat dalu, wiridan sing mempeng lan sak panunggalane menika merupakan bagian yang tidak terpisahkan suksesipun panjenengan sedaya. Para masayih, para bapak ibu guru, para ustadzah, wabil khusus Al-Mukarram Bapak Ki Haji Zuhrul Anamisam menapa dene ibu anggenipun mrihatosi siang dalu enjang sonten estu kula minangka saksi, kula sak rencang minangka bagian dari pelaksana boten wonten wekdal ingkang selo namung sedaya kangge mbudidaya suksesipun putra putri panjenengan. Insya Allah selama kurun waktu 36 tahun menawi estu menika dipun lampahi sareng-sareng saged kagem modal dasar pembangunan nasional ke depan. Mbok menawi kita analog datang pondok pesantren Jawa Timur ingkang modern menika pondok pesantren napa nggih? Tebu Ireng, boten ingkang Ngawi niku. Alumni dari pondok-pondok pesantren yang sudah berkembang semenjak kemerdekaan, sebelum kemerdekaan, para generasinya, para tokohnya, para santrinya sekarang adalah pemegang kekuasaan, ikut berkhidmah kagem kelangsungan berbangsa dan bernegara wonten Republik Indonesia. Insya Allah pada suatu saat benjang putra putri panjenengan pemegang estafet ingkang menggantos mewarisi pelenggahan sedaya menika wau boten namung hasil prihatos khususipun wabil khusus utamanya yang terutama adalah saking para bapak ibu wali santri. Wonten santri ingkang teng mriki sanget dipun guluwentah salate ken caket kali Hadratus Syekh Abah Hanam. Saben dinten dipun panto sedaya santri niku. Wonten ingkang tawakal, wonten ingkang temua, wonten ingkang nderek dawuh
juga cerdas dalam pendidikan umum. Tapi wonten sing wulet, wonten sing werni-werni. Niki mbok menawi sedaya menika wau adalah merupakan ujian sareng-sareng kula lan panjenengan sedaya. Mila putra putri panjenengan ing mriki belajar tiang sepuh dipun sponsori para ustadz, bapak ibu guru sedaya mendorong putra putri panjenengan berhasil sukses dados tiang ingkang terpandang, dados tiang ingkang teknokrat, dados piantun ingkang ahli agama, ugi menjadi pemimpin-pemimpin yang sangat dibutuhkan oleh masyarakat. Ingkang sepindah malih jangkepipun kesekian tata tertib saking pondok pesantren menika perlu sanget. Mangke saking pengurus pondok menyiapkan tata tertib pondok pesantren. Sedaya sami dipun pelajari, sedaya sami dipun tolaah, sedaya sami dipun pahami. Kangge menapa? Kangge mengeliminir, kangge mengantisipasi mbok bilih ada kesalahpahaman antawis putra putri panjenengan sareng-sareng kalian para bapak ibu guru, para ustadz, para ustadzah. Lebih-lebih untuk mengantisipasi kesalahpahaman para wali santri datang pengurus pondok pesantren. Lebih-lebih untuk mengantisipasi kesalahpahaman para wali santri datang lembaga pondok pesantren ingkang dipun ingkang dipun asuh wonten panjenenganipun Al Mukarram pengasuh ugi para ustaz. Hal menika kula matur kranten akhir-akhir ini ada sekian persen santri ingkang benten pemanggihipun jame sekolah mboten purun sekolah, jame ngaji mboten purun ngaji. Laporan datang bapak ibune disiplin mangsane ngaji-ngaji, mangsane sekolah-sekolah, tapi nyatane mboten umpetan teng pondok, umpetan teng gen-gen sing mboten ketinggal piantun lintu, tapi teng daftar niku wonten kesekian persen santri beling, mboten purun ngaji, mboten purun sekolah. Hingga akhirnya dari pihak pembimbing rawuh datang dalam panjenengan salah paham. Lah menika perlunipun tata tertib pondok pesantren mangke sareng-sareng dipun pahami, mangke sareng-sareng dipun apalaken. Ingkang terakhir kagem kelestarian, kesinambungan, kemajuan pondok menika sampun dados kesepakatan bersama bilih sekolah teng mriki di samping SMP berlanjut dateng SMA. Keranten menapa? Keranten ngendekanipun pengasuh menawi namung SMP
cara ngajine niki dereng saged dilepas. Kondur dateng dalem mangke sami kelalen. Bahkan kondur dateng dalem salate kelalen lan sak piturutipun. Mila kesepakatan dawuh saking pengasuh putra putri panjenengan teng mriki dipun bina, dipun jebor niku wekdalipun 6 tahun. Ewo denten wonten wali santri ingkang nderek santrinipun nderek mbah. Bapake sedo, ibune nyambut damel teng luar. Ugi wonten ibune sedo, bapake ngarah bojo maning. Ugi wonten santri, bapak ibune pecah, furqah, lajeng nderek mbah lan sak piturutipun dengan satu pertimbangan nerasaken sekolah namung kirang biaya menika wonten sebagian santri ingkang melaksanakan mekaten nggih monggo namung program pondok pesantren menika selama 6 tahun. Insya Allah dengan belajar agama, dengan belajar pendidikan umum selama 6 tahun mangke saged kagem mandiri, saged kagem pelopor wonten lingkunganipun piyambak-piyambak. Bahkan sebagian besar alumni saking Andalusia yang samut tamat SMA saged nyambut damel, saged berkiprah, berkarya sesuai keahlian masing-masing, tapi akhlakul karimah menjadi cermin kultur kehidupanipun para santri menika wau. Tambahan tapi masih dalam tata tertib, ngengetaken caos pepemut dhateng sedaya para wali santri wonten tanggal ingkang kita tunggu sareng-sareng. Wonten wekdal ingkang sampun dados kesepakatan bilih menawi sampun tanggal kalih dasa menika Zahriyah sami dipun leksanakaken sareng-sareng. Tapi nyatane Masya Allah Pondok Andalusia niku pondok ingkang penuh barokah. Abah kali ibu niku awale ngirodop alon-alon. Anginipun ndawuhi panjenengan supados Zahriyah. Tapi sapunika dipun etang kewajiban wali santri datang pondok, datang sekolah menika terhitung sejumlah 8 miliar lebih. Niki alhamdulillah berarti menika Gusti Allah sampun paring kesugihan sanget dateng abah so ibu, sugih ilmu, sugih sedulur, sugih santri, ugi insyaallah sugih dunya Allahumma amin ingkang halal ingkang barokah. Tapi ngene ku wong utang ya utang nggih. Masyaallah abah niku ngaji nek teng pondok menawi pun tet jam 8 klosoan pun mboten saged. Sagede mangke jam 12 sampai sore, malam sampai subuh niku acara harian. Di samping ugi ngerawuhi undangan-undangan saking para kaum muslimin,
para santri. Mila nyuwun idi pangestu, nyuwun doa restu panjenengan wali santri monggo sareng-sareng bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum biha ila ahsan. Kranten niat panjenengan ingkang saestu, kranten saking pengasuh sampun 1001 napa niku kemantapan kangge ngluwuntah putra-putri panjenengan. Mugi-mugi sedaya ing akhir usana menika pitanku keberkahan saking pondok pesantren atau di Al-Islami Sani. Mangke saged menikmati liburan, mangke saged Bapak Ibu bersama-sama putra-putrinipun kangge refreshing sesuai kemampuan masing-masing. Mekaten nyuwun pangapunten kula matur kranten kula pikantuk dawuh wakil saking yayasan kagem nyaosaken perkawis menika. Kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Wabillahi ridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.